wae garapan nek pas karo nang kaset ndarani nyetel YouTube. Heeh. Lali musik. Ya. Bersama Atap Teding Bising. Satu tembang ada sakit jantung ya. Cahayu tak tunggu-tunggu orang liya mong sliramu rina wangi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu Cahayu aja guyu-guyu. Sari Indonesia. Aho. Febrio. Daripada sirahe ngeluh sakit cinta, sakit rindu. Sakit rindu. Yen awan bisa turun, yen awan rata yen mangan.
dadi pangudang nganggo awake dhewe. Nggih, Mas. Anggere kepacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung. Aplikasi online anggere wis kepacut alias kadung iso ngentekke sawah ngentekke kampung. Mulane saiki marilah kita belajar. Padha sing ati-ati. Padha sing ati-ati, eling lan waspada. Eling lan waspada. Eling ning meh duwe bojo Iya. waspada. Aja ngasih konangan. Nang ngene maksude eling lan waspada. Wong Iya. golek rezeki orang nganggo persing keringet orang bakal entuk rezeki sing Oh, berkah. ngono, Mas. Contoh. Contoh. Fotografer munggah Iya. mudun dekorasi, Iya. nganggo keringet, nganggo utek, nganggo ati, nganggo Iya. perasaan, rezekine berkah lan barokah.